Bathara Brahma dewaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Ya apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna. Muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Selat meriwang jagat karono sirantondo kawisisaning visono sono sinabung lang melopes temasir tantun lambaing budo jenantur tutur katilo tulok tulak milat dimbaladio minur sitongu bapak pramis koro karono giotim yang jaman burwo binar ditameng lalo tomang gotu kapasan hinggu bito tanmun renggeng perlambang matumbo tumbo marmo panggung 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 sang murweng toto sebebian dumadining wayang purwo kodokan ingkunduli narik lututing boso dungeng kuno ngemuso rosa nina raso ya karaos mulat jari rohang rosa wani ruhing diri rosa rumongsong rumangsani nirjalmo ngilu koco jarwewe sri nakup caing jari tulau bejiwis gemelar jurning pakliran yaiku sejati ngamriksani pakliran minggi purwo Suryo Condron Darum Yang Kartiko pinurut boko drating kawoso sahira trihangi diri bawono purwa tekeng duk sino gilir gemandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad ketukulan tangkar tumangkar kusir rambun kaya jawa pating ngerembiak dadu padangin kutu-kutu walang atuku bulun bonom yang bulun tuyo dadu beranak antar pomi jalan padang terawangan menarik sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagad munggung jagad petan du mungup-mungup munggung haran yang bukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu semenusang bang arko katun semua belak kanan kiri ngabangnya semua jenar kabar bawan menarik sang bang basonto nunggu katon ijo royo-royo hamangku gunung hingga biru moyo-moyo pucuk ing gunung kena melanggam danu kasur yang merabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku tomego tanpa tawis dan musuh lain gak ulo dasih general sanggo boyo buku ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedotesin ambil sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sang gibaraku saya dangu saya inggil katon menarik jagad pus katon melok dengan ingki belan papat lor gitu wetan kulon jenari jagad kang sambut yudho rebut tejo rebut kekuung parantri datan ono ingki madani kekuung ing projo ing dworowati ya ing dworoko ya ing jenggolo manik apa itu kinari pambukan yang kondo sara terimanggi krono ngupoyong garis satu setan kali sewu tan jangkep tetigo krono negoro juara tutup dengan disangking puluh puluh bebanjaran singa sapan tuh ya benawi tenampi umbak samudro birang langut kang tanpa pagut pegati kemaningal kapan tuh urut yang cokro wolo mana-mana cakri yang bisik sama yang kineping jurang corong kinepung gua serum kinari susun beksi lawet yang sarang burung uang menuki pasir siran tersasono jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir
tanam tuh hanggar buyung ruyo-ruyo karang gitri ruyo-ruyo ngelopo peraton lo bimbi subur pasti ten mawur saat tengah tinan tur tangkar tu bangkar kawur yang dati gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak linggok lampeng tu yang meja saking sendang-sendang mening tirtani ilini biro poro palanya tinambi waduk benendung-bendung kinaryo hangarani sawah yang patah garaning norokismo wakil pangulah yang ketanan bebas santan orang bumi saceng kangkang solo sadaya tinanduran tantu yang merekapitan dia badari sriha gelarin basa binan yaya rukmi sari kang pinang kubertiwi patekanan nunggu kalau wijaya ngangrem buyung kegodongani ambiat woy ngantuk kaya manglung-manglung awit bitani polo kebendong, polo kesimbar, polo gumantung sadayan kuciwa cinawit kulan kang mawek kesarasaning diri ingon nyondor jokoyo piti wen sang sangar boko lamun jangak gelaring pangonan lamun manju serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datang mencarani kandang nganggukin anjing palang labet tepi saking tindak durjonya cuti samya sayok seko kapti akaryo lugurin nuso bongso tuwi negari Durwati wono gungin banging gunung hanggung rinek somre alas tari runtumurun terah temerah sadaya dadi regurganing lingkungan langkung-langkung lampun dadi naliti jalma sama sambet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining sijiban ing mung dipinji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya ingin binasake negaring Durwati nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagat di dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing asta pucarane ngadil projo ing Durwati menang ngrocapno dasa namaning sanata dosa raling 10 nama wis mestani juluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumena ya Hari Murti ya Sang Kesawa ya Sang Danardana ya Sang Wisnu Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Narayana ya Sang Sasra Sumena nyoto lamun andro gunung ngaguna tan ngendak naning jalma luhur datan kulun kliandap angkasa ring sesami yen to gunung wae ya jan luhur keprabon sadal mangke tara pedhete pinunggal kang kawicarita risajaka sanata parang wis tinggal bratulata lenggah dampar pinalibet tengen cana pinadhek sesutyana werna lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas binanda witulis sacebat kasturi dinayap sanggaring Purabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun banyak dalang sawung garing kaco asti panggo kang sami rukmo kinebutan laring manyuro karan kiring kongas gandaning sanoto pindo prayangan blabar dumugi pangurahan tembini kang muni ngosong sipat kamandung sani banyak sanggiwang Bathara Wisnu angge jawantah binayang bayang sanggaring Habsoro Habsari saking kas swargan wis dengan bapak anggeng geng pasir banim perwat yobolo miwasan ganim poro kawulo mbegambir melabar yaya samudra datan putepi datan kantun anung-anung itu guling perut jeng Durwati hinggang sambun kebareng ngabian loro ngerpepeh ngerpepeh pindo soto matarangan menikoto warnani putra noto ing Durwati satru yang parang garudo Raden Sombo Raden Kusumo Kilat Moko terus beranyak pasemone receh pangandikan yang udah nasi pengawak menjangan ketawang hanggung sini kepan dening sanoto ing Durwati Prabu Sri Bathara Kresna niat datang kantun pisowani pun bebeteng perut sing Durwati saturing garbo Raden Harya Setyaki ya singo mulang joyo ya bimo kunting ya tambak yudo ya yuyudono ya wresni wiro
Satru Sakti Kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat Jinoro menter tinumbak bengkung sinutuk utung Yodatal mokulamun dadus bebeteng tetanggulan kewu perut sing duroko Sumambung bungkur bilenggaipun Nindyo mantri muka pasaning projo Hato dalam minggu dulu kandang Erkino patih udowo Yosang kresneng koro Wasis Miwah limpat Nginyo meranoto sagung koro kawulo Lu dadal muka lamun tansah Cina kedining sang Diminoto indoroko Prabu Sri Badolo Kresno Pinjawian der melabar sangganing poro kawuling sambung gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang poro sibo ingalun alun hamudak gendirong tak umbul umbul kekiter hangen danu yaya himon ting mong selabu bayang megar bunuh jamur barat ting mong sorendeng tumbak ingerangap ke jating harangnya mong soketigo Palandinero didem permanem tanung banek walang alisi nadyan kegodongan tanung ngubah samirono datan mampah kabar semung suarane mandi gendik gemblak kerkemasan tasik keparangan ambut karti suang-suang bating sarang gelang bating sang ingin balkan dari mandi rogo dadak sakuling mangke kawis tinggal rawi puno tagung ing mandiro sanoto prabu bolo dewo Sigro minggah madaning Datuloyo go gapyuk rangkulan kelawan Kang Raying Durwati. Hari Sabsono satu telenggah jajar kelawan Sang Duminoto ing Duraka. Para dene kedaton dadis katingal tidem. Samyo kaperbawan wingit mimbaning Sang Atok. Anyarengi swara bendi munya mangungkung. Kajeno bilih sanutar samedhar pangandikan. Sigra ngrumani pangandikan utuh ing Durwati Sang Prabu Sri Bathara Kresna teka kumangkono wijiling pangandika ing dereng kababaring lisan
te mangil atatip tenon ning basa wakan pusana maneka warna Sweteng odono miang bandra sarwo rukmo Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring teja sisiring nade wimbo kekandam re minge Yuping maruto maruto
mando saparan mangambar kongas kong masuk mono mati nubik ono sasmin taning sun jagat wasisane Ubadara ora mengeto dhisik kakang mati Udawa ayun dadiake kagiat siro kakang mati Udawa ingsun piji mangarsama kakang patih Udawa nun inggih dipuji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madyapada prating delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati wanter sabdo pangandika paduka amiji dateng pisowanipun ing abdi pun pati Udawa kepareng kula cumadeng dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun kakang mati Udawa iya kadiparen anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting goring Durawati kakang mati Udawa mura diake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ing karembet nyawa-nyawa jimat kulo, sesembahan kulo Gusti kulo hinggang sinu ning Durawati menawi padu kondangu bab toto lagi ting projo satu yang buten badi angu jiwani poro kaulo sami sayek saiko kapti akarya luguring nuso bongso tuwi negaring Durawati medai pun murabdi perjuruin buten kendat anginipun sami gegeladen ulakri dan ngabrang sawanji-wanji projo paduka katemping marang muko buten badi anggepok punco paduka Gusti kulo hinggang sinu ingap di kepatian remuk kasawurno putung semonggo kabandemno diwaji sesembahan kulo kakang mati Udawa karya bombong tiasing sun ora liwat pakaran ingkang utama tindak no selawase lan prayo gak no anggone rong adem ngarsaning sun kakang pati Udawa sampun boten kirang prayo ganggen kulo ngabiyan tulung ngerso paduka Gusti kulo ingkang suwun malah dirilan sak samunipun kemarin kula ngaturaken sembah semoga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngerso paduka Gusti kula sang nata ing Durawati kakang mati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha kakang mati Udawa apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakno ngira ngadhep ngarsaning pun kakang Yayi Dimas Nggarboruji sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang rayi pun Setyaki kawau Prabu kebareng lu ngaturaken sembah semua ngeming pangabekti pun ingkang rayi kunjuk sandha bodo paduka kanjeng kawau Prabu jimat sembahan kula Dimas Haryo Setyaki ingsun tampa karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana lho puniku jimat paripe dayanana ing kasantosan atmajaku sombo prayogakno ngira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger atmajaku kusuma kilatmaka kawula ana nun inggih Rama Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun sombo namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pawada paduka Kanjeng Rama Prabu yaya sombo ingsun tampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pun ningga jimat paripe dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu prayogakno nggonira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger sombo kawula nok non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Paranggaruda pun sombo nun sewu Kakang Prabu ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Kakang Prabu Baladewa sarawu paduka Kanjeng Kakang Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Kakang Prabu sesembahan kula Kakang Prabu pangayoman kula ing mandura Kakang Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubadara wayah Bathara jagat Patik Indra Jaladewaku yo Kresna
Mustak tombo siro yayatur pasegan tu meraping pun kakang ngakaryo bumbung penggaling pun kakang orang lihat putio pangasta waning pun kakang tanpa nono yai Prabu Durawati sangat angin kawulo midatosaken jimat paribik daya nono kasantos saning lahir batus kulo koko Prabu boten langkung ngasih caknu angin jengan di kolengga koko Prabu manduro yai Prabu Durawati kaya sekurang kurang kepenak gone pun kakang Prabu ning negara Indraraka dina samengko iki yai Prabu Kresna mun amit pasang Kalimantan Tabe tinebeno iki ladene demawing tawang tuwang po ingkang putra pun sombong ngaturaken sembah pangabekti kula konjo Prabu wa Prabu Mandura anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti yo sombo ndak tombo sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestu lewakmu Mandura tanpa nono kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan mboten langkung kasih kecakno anggen jeng ngandika lenggah wa Prabu ing Mandura kula batmat jaku sombo kaya sura kor kepenak praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki kula Prabu madani ing raipun sedyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula Prabu Dimas kadangipun kakang Setyaki ndak tampa ora lihat pangestunipun kakang Tambanana terus niwiro kula pun dinggo jimat paripin layan ning kasantosan diwaji nadyaning ngabdi pun pati utawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji kakang pati utawa ih kasinggihan mekaten kakang utawa wonten timbalan ing adawu yen peranganing para nayaka punggawa munggah ing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggaliku naing aja lara atimu yen to sira kakang pati utawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembahing kakang pati utawa lajeng dosa kalepatan kula menapa diwaji dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun utawa menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwara kula aturi paring dawuh kakang utawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa iya di kakang utawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi smuti ngawi Banyakrawati mbau dendho ana ing praja ing Mandura nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginulawentah dening bapa Sakupa bareng karo kakang utawa malah akeh panggulawentah ing kakang utawa ing migunani tumraping uripe Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawi Banyakrawati mbau dendho pisan dening dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh kakang Udawa tinimbangane Baladewa dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku ani nampa sembahi wong tuwa kaya kakang Udawa mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu aku ra isin aku ra bakal lowel aku sing kudu ngaturake sembah kelawan kakang Udawa wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku tanpa nono kakang Udawa lho menika saestu sinuwun yo tenan waduh matur sembah nuwun tanpa pepindhan kowe dalah isih ketok uwong awakku prantik puno nek nang omah diwaneni bojo nang kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura kakang Udawa yo dipun sekecaken anggenipun lenggah diwaji kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi Indrawati dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko ing Mandura saestu kula nedha ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Ubutur wayah pro jagat yayi banget panarimaning pun kakang dene mengkono wiya sing pangandikaning siadi nadya nembe kawiya sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun kakang kaya kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu nanging Kresna toto upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang Mandura
sabab ngerti yo. Pendak-pendak pun kakang sowan ning Projing Durawati, pangrasaning pun kakang Tan Prabeda pun kakang kundur marang Projing Mandura. Semono gomong sakala besok namun kula wangsa Durawati nedya tetinjo marang negara Mandura. Ilang nojigo kelawan pekewu Durgama sangga runggi Mandura rengkuan kaya dene Durawati Yai Prabu Kresna. Matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya sak mangke kula cumadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka pareng tedhak wonten ing Praja Durawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Durawati Koko Prabu Mandura. Yai Prabu, wonten timbalan ngadhawu. Apan kepara nyata? Dene prabuanipun kakang ana negara ing Durawati iki sayekti ana wigati ing bakal daturake marang sira Yai Prabu Kresna. Ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna. Apa ana palilaing Yai Prabu Durawati rada mingset nggon kusuman supaya cetha panampaning Yai Prabu Durawati. Apa ingin bakal daturake marang sira Yai Prabu Kresna? Kula sumanggaken Purbawasis wonten asta Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Wonten timbalan Koko Prabu ingkang sepisan. Pratanipun kakang kuwi nambani kelawan ana ing penggalipun kakang. Lakar puswakara lama pun kakang ora sowan marang Praja Indrawati. Mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indraraka. Kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa Paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Indrawati. Lah dalah. Mula ora aneh yen to pun kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Indraraka luwe-luwe Yai Prabu Kresna. Ndak selakke ninggal marang kewajiban menungkon alindra ing Mandura tumulipun kakang budal marang Praja Indrawati. Bareng pun kakang ngancik tapel wates negara Indrawati. Waduh Yai, Yai ora nyono babar pisan. Lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Indrawati. Sakwarsa pun kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa tumpa. Malah nalika pun kakang prapta ana ing Karang Pradesan, prapta ning tepining desa-desa ngadesa. Katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan. Para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan Sawai. Inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Barampun kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Duraka. Walah dalah. Lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur. Nalika pun kakang prapta ning Praja Indrawati, dalan-dalan saiki wis alus. Kabeh katon reja, kabeh katon ijo royo-royo. Malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipodo kabeh banget nggone gaweake bombong pun kakang. Wah. Durawati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pratikelipun sangya para kawula inggih dipun gulawentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun kakang rumangsa meri. Meri ning pun kakang ora perkara meri babakan kadonyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging meri ning pun kakang babakan Yai Prabu ngene bisa gulawentah marang sagung para kawula. Gula wentah marang sagung para nayaka lan punggawa wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu? Inggih. Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangunipun kakang rumangsa seneng. Dene Yai kacekna bisa minangka dadi makutaning bangsa ing Durawati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika? Krana tetunggalanipun
tigang perkawis telung perkara piye negari menika sinebat Sentosa menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak negari menika saged katingarja menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur Koko Prabu lire piye Kresna negari menika katingal Sentosa utawi katingarja menawi tigang perkawis menika manunggal lha iya telung perkara kuwi apa wae setunggal menika nalindro angka kalih nayaka tetiganipun kawula lire piye kok iso kaya mengkono nalindro dawuh kalian nayaka menawi nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur dipun dawaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah mboten wonten raos tida-tida kawulanipun pitados kalian nayaka nayakanipun pinitados kalian nalindro ing mekaten negari menika ketingal Sentosa tuwin badhe ketingal reja amargi mboten wonten nayaka ingkang wantun nggenggokaken perintahing nalindro tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging nalindro Koko Prabu waladal becik kuwi apik mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon reja pun kakang melu seneng yai pun kakang melu bunga pun kakang melu bombong dene negarane adikku lanang Kyai Prabu Ndarawati luweh tinimbang ingkang warsa ing wis kepungkur merga yen pun kakang sowan ana negara Ndarawati sak warsa kepungkur mongko saiki pun kakang sowan ana ing kene mongko ora ana undakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makutaning bangsa Ndarawati kuwi ora iso ngesui marang para kawula Koko Prabu berkah pangestu paduka kula suwun mugi-mugi Ndarawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadine ing Praja Ndarawati iki ora kok saka Yai Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Patih Udawa. Menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula enggokaken tartentu tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener, kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Patih Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Patih Udawa dawa apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi merga nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhaking negara Mandura ora mung mandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapate kuwi praguta wis dikandhani ora tau gugu. Kon dawuhke apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki le dawuhke marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane. Iye. Mangke saged dipun dandosi sinuwun ya. Muga-muga praguta tanpa beda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten Mrejing Ndarawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng karajanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing raying Ndarawati Koko Prabu Kresna kula wonten paring adawu ngerti yo sowan kula ning Mrejing Ndarawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma yo pancen mengkono kuwi gatosipun menapa yai kowe tak kandhani lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten telung sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iki kaya ketaman pegebluk Mandura kaya ketaman welak ing Jawata akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan mongko kabeh madal sairing usada wis ora kurang-kurangipun kakang arwahake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya nalika semana pun kakang nglakoni tapa brata wancine anggara kasih pun kakang sare naritis sesemek ron raja mola bebantal buta sarimbak jroning pun kakang nindra mau nyumpena entuk wangsit ing Jawata negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka Ndarawati mula Kresna
Suwane pun kakang nang Broto sing Durwati iki sayatne mung kepengin nyuwun tulung kelawan Si Adi. Tulung ana pun kakang. Tulung ana Baladewa. Supaya pun kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis baji ning negara Mandura eneng pundhake pun kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulunge karo pun kakang Mandura. Wah, bersekno. Yen to ora suwe meneh pun kakang bakal lengser ke Prabun. Mergo sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa. Mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yayi, tulung ana pun kakang. Sekar Wijaya Kusuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madangke kana negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake wae aja kuwatir Yayi Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa kaprapan tening sang Nalendra Tama mangu nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandono raras ing kong kong si demat yang masih panah gunung garing Durwati nalika semanten tinampi nata ing Duraka panganjani punika raka ing Mandura Prabu Baladewa parandiran dadosaken legek jroning driya sang nata ing Durawati Prabu Sri Bathara Kresna mlenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujar wengganten wardu jar wengerca nang durung abang idra durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba nyak ngarsa tangping punika sebabun amuk apa to kang dadi darunane ora lumacan roh orang sing gabet gajah medha saka wantilan kejawi namung sawanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena wonten mancak panceniti minggah dhatulaya agarya cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir jalu dalan Yeah.
pati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra denceng dencengan jagat awasi saning ubut orang wayap dulu jagat gila tal orang panggung ini kau majaku ngerandu kumbolo untuk sino ingkang suman noning perut jeng Durawati ngir bucah bagus anakku cah Jarot Antasena padha raja sak praptamu nggir. Pangestune Pak Di slamet tekan aku Pak Di. Aku ngaturke sembahku katur ya Pak Di. Iya ya, tak tampa. Pangestune awakmu Indrawati tampan ana tak gegem dadiake jimat. Antasena padha raja sak praptamu. Pak Di Mandura. Yo. Kok lenggane Indrawati? Lho, apa ora entuk iki ngene adiku kok iki piye to? Oh iya ya. Ayo nyuwun pangapura. Bilujeng sowanku Pak Di aku ngaturke sembahku katur yo tak tampa wah kok kaya katon mencorong men to iki ya Antasena gawean kene kok Pak Di oh mulane kok kaya mencirit dereng nang mripat rasa disawang nggir katulan Karaharjan rawuhipun Paman Setyaki selamat tekaku, aku. Aku ngatur ke betul katur ya Paman. Hi, lo tambi dawa sami-sami. Ngir katuran gara harjan rawi pun anggir untuk sino. Pak Di Udowo selamat tekaku. Aku ngatur ke betul katur ya Pak Di. Dan ngumbutan rawuh untuk nemi doro kandang ngir. Kewajiban kasatria nakeh ya Pak Di. Ya sesok kapan-kapan tak selak ke aku tak sewaneng nemi doro kandang. Nguyo po, wonton geblek. Wih lah, seneng aku wih, inggi, sampun radi mambu. Ini udah patih tak jotos loh disana. Nganak satrio kok di suku geblek rodo mambu. Dimas mau dorarjo, sak pratamu Dimas. Kakak, iya. Selamat tek aku kang. Aku ngatur ke begitu katur ya kang. Tak tompo pengis tuku tampan ngono ya Dimas, iya. Ndak diake jimat. Daya nono uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren. Sowan ning Prajeng Durawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Durawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana, heeh. Angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek padhe ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadi ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binoreyan macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake nang endi? Andadekake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ngrumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep goleku nendi lar takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah saka lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa saka lima sing ditresnani karo Begawan Durna.
aku sewaning soko limo Simbah Dono ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning soko limo. Ora ning soko limo ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pak De Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut kelingan Pak De Kresna. Pak De Kresna ki titi sing sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak De Kresna kuwi diarani Sosro Sumena tegese kang paningal sewu. Pak De kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak De ora preso. Lah saiki tek aku ning papan kene, aku arep nyuwun preso karo Pak De. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake bal kundur ning Jodipati. Ning nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Moga-moga aku iso nemokke kuwanan kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek wong bapakke ora ana, bapak iki agamane apa to, Pakde? Lah kowe iki edan to. Anak kok ora ngerti. Bapakku ya ora tau salat, ya ora tau. Nah, aku ki bingung bapakku apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng, tuduna nggone ngendi? Nadyan adoh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduke, kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakde ora iso nuduke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan. Ya wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak De Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura rembilani karo Pak De Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Tayanto Sena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong dosa. Wong mloho apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Hmm? Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde dadi nalindra sing pancen ngerti sakdurunge winara kok sampean malah bali karo aku. Lho, ora bali. Ning nyatane kok ngono kok. Nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah tegese urung binuka wiworo bapakmu menyang ngendi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah dadi pintero kaya ngopo? Pintero njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak trajo sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni mongko durung dadi keparenging dewa bapakmu dingerteni menyang ngendi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan bae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nuduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu sago
madangke kahanan Durawati. Gusik. Gusik. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Durawati iki? Kok diganti sekringe sik. Loh tegese ngene lho. Padangno kahanan Durawati. Padangno kahanan Durawati, Durawati sik padang. Durawati katon tentrem, Durawati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tonton nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Durawati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Durawati, bapakmu tak goleki. Tak dudui nanti durunge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggrahitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong ing Durawati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagat risang kapirangu. Rinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Ing wong candak di. Loh, ngerti? Ngerti. Apa sing dadi sebabe? Durawati ning dayo. Dayoe mbutuhke pusaka negara Durawati arep nggo tamba negarane li ketaman Pegebluk. Cocok apa ora? Aku ora wani matur, ora sawedi. Ora sawedi. Jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna. Bareng tak gagapi aku manteng pangestiku aku entuk palimarmaning Gusti Ngakarya Jagat. Aku entuk pituduh neng kene neng dayo. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke dayo. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karmu piye aku manggap kari manut? Pakde dawuh aku nyendikane. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika, aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika, aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Arepe dhewe panusman ing jajalanan sekertane bawone iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding sekar cangkok wijaya mulya ora usah dadakke kongkonan bocah edan iki. Supaya kok nyendhu kalau pun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki daya. Aku ki wong tuwa dibalang liring wayah kowe krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Durawati sing gawe peteng ati ning Yai Prabu Kresna. Kowe pancen kok sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon Kakang iki kadhangmu werda, Nata Durawati. Sing gedhe pangapuramu, Dik. Ora apa-apa, Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Toko Prabu Rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dinggo dadi sarana waluyaning projeng mandur ngene ketaman Pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki janadu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Kakang Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura. Ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Wela dalah, cocok Antasena. Wela nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggo cegalek. Mbangane ora.
Tahu ini ngantuk ini orang nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salah ya angel-angel. Terus kersane Pak De piye? Kowe madangke penggali Pak De Mundurawati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndurawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo sejatine. Ya nyuwun pangestu, ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya Antasena, wis lenggah prayu go Pak De oyake. Polo Dewanarpati Dewinares Dewinares Swara Kresna Kalangkung Tresnaniro marang Jabanun Ong Kalangkung Tresnaniro marang Jabanun Cinawi Ong walah dalan kuku karepe dhewe manus maning jajalanat Antasena aku dadi wani cubriya karo Baladewa jenengku aku ing nggawe peteng jagat Ndurawati disembo aku ing nggawe kisra kanan kula Ndurawati wah nger Antasena sawangen aku sapa aku ki wakmu Mandura lha kok kowe drangap-drangap sapenake dhewe kena tak andani apa ora Antasena Tuti lamun datututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ngong runanggana magawya gelari rawang wang Antasena Padhe Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe mulo gawe wangsul nepi takon kani bertitis. Mesthi tak wangsuli Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mingkari manut. Kowe mau ngandhakake, kowe mau ngandhakake yen to dayoh ing Kemrapto Negara Ndurawati ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndurawati. Mula saiki tak takoni Wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pakde, jejere Pakde ning Negara Ndurawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndurawati, wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndurawati. Statusmu rawuh ning Ndurawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walan. Tegese jejermu minangka ning Ndurawati iki lenggahe dadi apa? Lho, aku dayo. Lah. Mesine Pakde wis krasa nek dayo ning Negara Ndurawati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pakde gawe bingung penggaling Siwa Ndurawati. Mergo Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, ya to? Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma alasanmu tok nggo tombo Negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waluyane nama Temah Jati, Jati Temah Mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggalih Pakde Kresna bingung. Penggalih Pakde Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijayakusuma mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik nyilih kadange Werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon ngrampungi perkara iki.
mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pakde dadi peteng tumraping negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora le mujo wadiku dhewe, Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil ning ora sandadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkarane Kyai Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pakde tindak mau aku wis dipasrahi karo Pakde Ndarawati. Antasena, wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pakde arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ming daya ning negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balekke daya? Ora ana jamak lu paling daya kok mangsuli daya. Nek aku ora entuk Purbawasisa ning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisa ning Siwa Kresna, aku bakoso wani karo Pakde, balekke Pakde aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye? Aku enekno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk yen ngono kowe wani karo Pakdemu. Pit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumrahing titaswanta dewa mudhun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho piye? Yang ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa munun sewu lho nek aku poso wani karo Pakde mergo aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna ing Ndarawati. Ora mung gasung arep ing Baladewa, pengen nyoba kadidayane Pakdemu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pakde Mandura. Wah, ala gandang dene aku. Tak ladeni Pakde ning nuwun sewu lho, Dik. Musuh karo Pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe nyepelek karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo manungsa. Apa meneh kowe manungsa? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepelekke karo aku. Kowe nyepelek karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Dhe aku isih ngajeni karo sampean. Nek aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean kok kewirangan. Sampeyan isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning mati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage
jotosen Baladewa nuwun sewu lho sampeyan sing dawuh gage jotosen Baladewa nuwun sewu. Waduh iki malah keslimpet tang wayang. Nyuwun pangapura Pak De, tak nganggo gunaku dhewe rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jotosen Baladewa nuwun sewu sampeyan sing ngakon. Waduh oleh binatang keparat jajalanan. Wah barang tak jauh ikon balas laku mak jelek neng dodo upomo dudu Baladewa tak kira wis katriwan dan orang iling berbentuk sino yo onto sino kowe wani karo wakmu kowe mentolo karo wakmu Maduro yang ngono aku kudu mentolo karo kowe yang aku ra mentolo karo kowe tangi aku bisa ketemu karo Yai Prabu Ndalopati. Ayo maju kene kurang ngerti kekuatan yang noto Maduro Prabu Baladewa. Nani karo Siwa Mandura dikon males tak wales wangune nesu Siwa Mandura ning jroning duka karo aku lah kok ngane-ane temen aku lagi teko kok dicokot mongko gereng kaya buta wela iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane ngatiku aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndrawati kuwi daya daya wujude Siwa Mandura. Wah syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna sapa sing arep geger gawe geger negara Ndrawati. Adhe kowe kok nyokot kaya buta kowe kuat nampani sungutku aku mengguru karo kowe ning aku njaluk ngapura sadurunge Pakde. Sesinglon ana ing sandangan sing tok agem apa mbok anggap ana sing ora ngerti sejatine sapa kowe ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena. Aduh mati aku Antasena lha kok dadi pet-petan kaya ngene kananku ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena mati aku Antasena. Aduh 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 nyuwun pangapunten Raden kula nyuwun gesang Raden sawai kula pun Jaramaya. Lho Jaramaya iki ra abdi ning Betari Durga to inggih kasinggihan mekaten di Baladewa barang iya pangapunten pados tedo tedanipun baju barat wala mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndrawati mula aku kok ditanting supaya gawe padang kana negara Ndrawati. Pakde Pakde Ireng mang tindak mrene Pakde iki lho kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki Pakde.
sapa Antasena Jaramaya? Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wela dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Koko Prabu Rawuh ning negara Indrawati ngendikake yen to telung candra mandura ke taman Pegebluk. Mongko akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan, sore loro esuk kapraloyo. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi Koko Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Hooh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh, aduh. Antasena ngopo? Tok kapake. Kowe ora tumbak cucukan. Ora ono wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun dodo yang kalepatan kulo. Aduh, wisium Antasena ngopo to? Tok kampake. Lho, tanganku di atas semua, lho. Aku ora ngopo-ngopo lho. Kuwi senengane tumbak cun ora wong ora ono wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wegatine dene kowe manjing negara Ndrawati? Iye, sejatosipun kula. Jauh. Oh, kepidak iki apa, Pak De? Tak kira nek batu baterai. Mula tak idak tak glir mengarep kok uyung tak nguri kok. Tak yer-yer-yer no kok. Aduh, mulese ra jamak-jamak. Ya yo ngapura karang yo ora ngerti kok yo. Wong edan ora aku ngaku wigatine apa? Dipun utus Pandya Bedhari Durga sepados-pados rono pejaipun titah Srana tedhanipun Bajo Barat kok ingkang mbok jongko aku sebabe apa? Iye. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndrawati menika seda Pandhawa mboten badhe kegiatan. Mongko Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para Bajo Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndrawati kudu nganggo karti sampeka sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndrawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali ya. Kandhawa karo Bethari Durga yen kepengin mangan wong Ndrawati kanggo panganing para braju barat dina iki tak ajangi jembar legane atiku. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali yo ngono. Tutuk iku gundulmu lah. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ono ora ono pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe gak omong. Oh yo bocah Sukerta dadi pangane Bajo Barat apa piye? Sembrono bali ngono. Inggih kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Putra lamun kawekasan Eka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendra Pangung wisanggeni maya Wisnu Pratendra Pangung Antasena. Piye? Aku ngaturke panuwun ya. Iki kinarya pratandha, nadyan kowe iku isih mudha nanging lantip panggraitamu. Ya, Pakde tiba padha-padha.
Iya jomong tekan semono. Loh, tekan semono piye? Aku mengar nagih janji. Nagih janji apa? Jare sampean mau paring pangandikan Antaséna nek kowe iso madangke kahanan negara Ndarawati, kowe tak jarwani menyang endi bapakmu. Saiki Ndarawati wis padhang. Ndarawati wis katon padhang, kelilipe wis ilang, ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandone negara Ndarawati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun mriksa karo Siwa Ireng. Antaséna? Piye? Yen kowe takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal menehi wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pak Dik? Lah, ngerteni ana. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang endi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho la iya, sing jeneng kekuwatan menungso kang winates to. Ya ora. Tresna kuwi menungso, menungso titis dewa. Arep padha nyebut titis dewa, ning aku ngrasa yen aku ki ming menungso lumrah. Wong dene menungso kuwi kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Mula nadan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kowe mau aku ora ngerti. Wah, iya iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe ki pengen takon karo sapa? Tur to kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndarawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ning golek onderdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki lho. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe Karang Abang, Kananegara Ndarawati. Antaséna, piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata, tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndarawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung le goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa, ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok ketarang kedarang garang prapta ning negara Ndarawati. Tan samar pamoring sukmo sinukmaya winaya wing asepi sumi mentoleng ing kalbu pambukaning warana. Oh ngono ya Dik? Iya. Oh iya. Ya nek ngono tak munggah ning kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapak menyang endi, yang perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang mbahmu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan bapak dewa tok tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip ya wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pel. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Gus, nambimu. Wong aku ya ming nirokke Petruk kan sik omong kaya ngono, aja tok tirukke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antaséna njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati, ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Antaséna ora bakal wegah yen to mungsuh para dewa. Sing ati-ati ya, Nger. Yo, Pakde nyuwun pamit. Iya, Antaséna. Oh,
yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitiran neng asto ngung kang mitiran neng asto aneng asto ngung Setyaki wonten timbalan aja wedi kangelan sira sun pasrahing negara ing Durawati ora bubade tindak dateng pundi Antasena sowan ngandhaki yen ta Werkudara mindran saka ing kasatriyan Jodipati pri monggo dadi kewajibanku kudu ngupaya menyang dilenggahi ngadiku lanang lunggul pawenang kasinggihan mengaten menapa Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta ora badhe tedhak dateng pundi tak jujuk karang kadempel mesti wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung-bingung penggalihe mergo kakang kadange tuwa lunga saka negara kasatriyan ing Jodipati mula muga-muga praptaku ning karang kadempel iki mengko bareng kalian tekani si Arjuna mriki yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kalian kadangmu tuwa ya kuwi Madukara upaya menyang didunung ing kadangku si Jodipati mriki kok ora bungistaken dawuh lajeng kundur Paduka benjang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur marang Prajeng Durawati sembah kula ndherekaken jengkar Paduka Setyaki ya tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ning kemarajal saka selo-selane garu ning gawe geger kanan Durawati Setyaki sediko ngisahaken dawuh kok ora bu Sinuk moyo winayu ing asepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana talen saking ong pilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang tata prawi menapa menika ing dadosaken gara-garaning kayawangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadhag mboten pangling wayah ulun pun Antasena menawi menika kula kinten mboten mesthinipun upami Antasena menika dan ingkang dadosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan tumuntun mboten badhe wonten hawa asrep ing ngadadosaken ayem kados mekaten menika nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi mboten wonten hawa panas sekedhik kemawon di namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuhmu apa? Padha rajo sak prapta kita nggir, kita ngabiyantur ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya ya, Antasena ulun tampa.
akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampan ono ndak gegem dadake jimat. Eh Antasena wadhar arja sak prapta kita nggir Kaki Narada wilujeng slamet tekaku aku baktiku katur ya Kaki Narada. Oh iya tak tampa. Pangestu lun tampan ono ndak gegem dadake jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa timbalan ana parigawe apa mara gage matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena gage ana apa nggir? Sowan kungersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro. Ngaturake bingunge atiku. Mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang endi papan tambu-tambu nggonku ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang endi lenggahing wong tuaku Bapak Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru bapakku Werkudara tindake nendi lungane nendi lan wigatine apa yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang endi lenggahe aku ngaturke panuwun. Nah yen ora nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi suwijining dewa mongko dapukane ratu ning dewa ing mestine ngerti malah mubah musi ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nang endi lenggahe bapakku aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Mangyat kurta srupa panggah wagut katinya mawukyat. Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun buya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walat ulun, apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun buya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah musi ing titah nanging saka pangira ulun. Mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin. Kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lare Antasena. Aku mimasulane kaya ngono ki piye, Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubah musi ing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok mung mbah musing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinarik ana ing panguwasane Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora merik ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale Kaki Guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengurus tak sebutake yanto Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh Antasena aja kaya ngono sabar, sabar nggih sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki engko geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti Guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal. Kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Narada ora sampe melu-melu. Mane tak jungkir. Iya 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 wis. Wah cilaka iki lah. Narada kok arep dijungkir iki ndur bentuke piye coba? Ah kita iki sembrono ana dewa kok arep dijungkir.
Antasena ulun mboya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempono ing angin. Kaya ilang muspro tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki, kaki guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena, iki kaki Bathara Indra, ya. Apa ingin dadi ucap kita, sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah, lah kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena, ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lakon tak legandang dening aku. Weh, lah kriwikan dadi brojokan kesuwen. Samenika kula sampun saged ndungkap di. Saged ndungkap kados pundi? Hawa benter ingkang tumuntun dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun Werakudara. Dadi teh Antasena menika wausan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindrang saking kasatriyan Jodipati. Ah, dalah ora jeneng mokal. Werakudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namungipun Werakudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan. Utawi boten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa. Duka wonten pundi sak menika Bratasena? Nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werakudara menika ingkang sajakipun sampun kuwanen Kakang Trada. Sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata. Mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werakudara. Ah nggih, kene ngatas-atas lho. Bocah menika ndugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mangke. Merga saka pokalisi Antasena Kakang Trada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip riksa mangga dikula derekaken. Ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya munggwe ngaloko ong Antasena wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing kayiwangan, kita wani memirang marang ngersaning Iwang Pikulun Jatimurti. Yakti kita wujudi menungso yang ngewis jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepingin meruput manjing ngeroko yomani rasa kokean omongan mbah
si Mbak Indro sing mau nantang karo Antaséna. Monggo aku ora diperkara karo kowe, perkara aku karo Wang Pikulun Bathara Guru. Nek si Mbak Indro gawe perkara karo aku, ayo niat TV aku ora bakal wedi karo sampeyan. Mono mapono tak jabel nyawamu. Eneng dewa tak gawe wirang tenang. Entuk-entukane wong sing senengane ngegung-gungke karo kabisane dhewe rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku kok keweruhan wong li perang iki Antaséna wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah, jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikane simbah-simbah biasa jeneng Aji Lembu Sekilan iki ngono kuwi ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tautate paring pangandikan piye sepuh taru tautate mejang karo Antaséna. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping telu. Nek wis tak tembak kaping telu tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggon iso ngajar karo Kaki Ndro. Yo, arep Antaséna kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane. Ming ping telu lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah, kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Anu
jajalan titah pujang ngurusin jeneng Antasena. Lagu tadi ngamuk punggung neng kayangan lumrahe titah ora bakal iso ngrayang sairaning para Jawata. Lah kok Bathara Brama diajar ententekan karo Antasena. Wangun iku wis jeleh nyawang gelaring jagat semeng rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh diwaning geni kowe Antasena. Bromo diwaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Yo apa dikira Antasena wedi kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segoro. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Ngobong uwuh nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu, nun sewu dengkulmu atos kowe. Oh, ya mau dipati ora ngematke. Ana ndrodo cengone kene kok nganggo sepatu digajul nggon peteng. Wah, lah trondolo iki. Ajre kula wedi ngapa? Bathara Brama ngagem geninipun sepados mejaya Antasena ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah ra tenan to. Pripun wae? Ah wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan lah kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah lah pripun menika diguru? Iki guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku. Nek aku ora iso menehi wangsulan ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang ngendi dununge wong tuamu ya kuwi Siwer Kudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya nggir ulun ora bisa ngandhakake menyang ngendi dununge Siwer Kudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk kae guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki
Antasena Jaka ya bocah cilik kaki ora iso ngandhake wis. Ora pantes sampeyan lenggah ning dampar Kayiwangan Silaka Ndawaru Binangun. Kudu mudhun, ora gelem mudhun aku sing arep kudunke. Aduh, ketiwasan Kakang Rodo. Iki niki ngisraken dawuh paduka Hyang Adi kula. Apa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Ha, remone ora lakon apa to Hyang Prawisi Bathara Guru iki pendak-pendak dikandani kok ora gugu ae. Ah, tak tontone wae kaya ngopo kahanan kedadeane. Pacarian putra lamun kawakasan yaiku wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Dewa do tekan kene ya Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mumergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Oh, jane ikhlas ora ngewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ana. Wis mandi kandhane karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong degdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning
sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to? Jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku meng ngomong apa anane. Ning mergo guru ki jane meng golek dadakane ing pasulayan karo bapak. Bekasan sumpahku ki dienggo dadakane ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ayo, ayo. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng cah ringkih kok. Wis didilat bumbunane. Garenge ora terdas apa-apa. Ya, Reng, kowe iki ora kok ming ora terdas. Kowe mangan balungane ora terdas ya, Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Syabra. Aduh. Ora tak siapke linmas linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencang kemuka kok cangkem. Suram Sembrono, minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tangane karo Petro. Heeh. Pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo runanggono magawya kelarira wang wang ong. Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh, Pak Cari. Utu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi bolpoin? Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, ndereke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya? Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae, Kang. Ae sapa iki? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong, mungsuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sangu catut. Nah. Artoku ngopo anu nyatut untune ya mah Dipati. Deke sadurunge njabut nyawa aku njabut sik. Mongole ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung. Udus kowe. Kuwi senengane nek dikeplak mbales, mbales mestaka e. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bakti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Pak Carik bakti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Brahma bakti kula, ya nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bakti kula, ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama, Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Yo Bagong tak tampa. Pukulan Yama Dipati bekti kula. Yo garing tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula. Yo Petro tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Yo Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk dawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundenku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong?
kaya jeme palange karo ping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yama Dewati. Yen kowe puguh ora menake Bagong aja takon dosa, kowe ngerti? Pulun Bathara Brama kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lolo garing. Setyaki tinunun waduh. Gadaniro wirang tumandang. Ben matur. Setyaniku garwaniro. Amen gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok ngleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora? Rasah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adhi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadhe, menapa menika wadha. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa, sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan gone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus neng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang ku wandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa, sing nawedeni apamu? Ora minggat suara aku tiban tangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya, Cuk. Iya, iya. Kene mergani matimu, mang maju, kula ladeni Bathara Penyarian. Thank you.
cabut nyawa wo cabutan. Awas. Oh. Wedan. Kong. Ngapa ya buta kowe? Bingung aku tra. Mungsu dewa doyak terus gregeten tak plotroke katroku. Jarene wong tuwa ki nek mungsu bangsa alus ngono kuwi ki jare kon budhe. Dijoke sik dijoke. Koyo apik-apik oh. Pokoke kutuk to geng kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ra entuk kesempatan ngantem e. Yo mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditonton ya yang ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan. Jabut nyawamu sukmamu sing tak ku. Gong, ora wis didilat. Bapak nungun bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya nek. Ayo jabutan nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo tak selenggarake regane iki ku Badra. Dra. Santai wae wis didilat bapak kok. Waduh. Modar we. Ilang nyawamu. Gong. Heh. Lho kok wangsulan. Pet-petan ndasku. Iso tangira, iso. Lho. Isih iso omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, Latara, kowe jabot aku ora mati, tak jabot kedadung. Ayo, ayo. Oyak-oyak kakang yo mau dipati. Ki sapa iki? Bromo. Wedian. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mentili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Kowe nek ngamuk mataku lamur wae ya. Petro sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Piye cuman ibareke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekane kaya ngono ra geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Angking mangkelku. Ayo. Apa ya wetane nek ora ngono ndak dewane aja ora sangepe nae dhewe kok. Ayo. Piye nek ngene iki? Woi, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu nek kene. Ya.
Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko balik titi Yoni Gondo Yoni Ong Ong Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar Ong Biye Dewa-dewa ini pakarti ini rapi Arpa derajati dewa ini Arpa anak-anakku do Melayu kabe. Winandak ini apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendengi ngangkoro Kulo namung badinya pun Atmat jani pun kakang Semar Gimana pun Bagong bola balik tak kandak itu Bagong ini anakku Dan aku arep mboyong karo Bagong, aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan, sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menopongan ganipun kakang Ismoyo Nek Bagong anakku iki diwakili aku kowe seneng ora Penjenengan menika guyon Ojo ngapusi karo atimu Nek diwakili Semar kowe gelem ora Menawi kakang Semar ikhlas kula purun mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jongko ya ta Niate ya kuwi sing tok jongko ning sing tok nggo alesan anakku Bagong Pak, kan nanti pak Saya nukak ke semen sapa pak Wis ben nengke wae wong iki di bapak iki mbelani kowe lho le. Menawi kakang Semar Purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa iki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun Mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Tak bilanane adiku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia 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 dengkulmu ora aja nala garing aja petruk ning aku sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong aku kula nala garing aja ora apa-apa Pak wis ora apa-apa wis ben aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggane omah Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kiai Semar Kakang Semar nanging lebet nolo garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu piye? Kedah mekaten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nolo garing ora apa-apa Pak ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ndek ide ngono lho. Nek kowe arep ning kayangan iki dhewe wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok.
ya wis, nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis, aku nolo Gareng karo Petrus sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Eh iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nah ingatan kula aturi bidal. Sak menika sarang kan lampahipun ingkang rayi. Eh iya ya tak tutki aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo. Mati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngikhlasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muka-muka kusnul khotimah ya tuh. Anjen setan lah. Lawi teno piye? Wong ya aku kira menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng kowe sing ngomong. Pukulan kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngopo-ngopo kok dititipi anak. Ngopo? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anak aku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruktinen Karang Tumaritis omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegrak aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggu gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku menggaya. Anjing setan tane ya truk mangkat yo nderek bapak ngundak bapak ana apa-apa aku tak ngrungti bapak kle. Alukon laguning lekas lukito linuting lukito linuting gitung katung katereng momong memangun manah rahayu es mamring sepi ki. Mangka mengkari telung dina aku janjeniro masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gak Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu, terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis kena aku rambut didaya sapa ya sedulurku sing iso bantu karo aku ki monggo Semar ki
Woi, jeneng. Kelingan aku. Semar iki duwe kakang. Ya kuwi kakang Tomblok. Togok. Wah, siwa Togok arep tak jaluki donatur. Anggere ora ngekae atonyo siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok siwa Tomblok tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambyantune siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tua kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Ategak. Aku rawuh wah. Aja kaget penggalemu ya wah siap-siapke kabeh bondo didelikke. Kendak tak colong wah aku teko tenan wah baktiku katur ya wah. Sanyatane konjang seret winangun mangker kaluri renepto bumi dimengkap kirunten rilesan Madyaning padukuhan jurang porong awarni wujud padukuhan ingin kemari palo jinawi ngantong tanduran ijo oroyo-royo kumericik banyu sendang ingin nganjuk ing grojokan satemakar yo asri madyaning padukuhan jurang porong sinten ingkang madyaning padukuhan menikoto warnane pamomonging para nalindra ing tlatah sabrang nenggih
Kilurah Togok, ya Kilurah Catugoro, ya Sang Tejo Mantri. Eling-eling natyan sarandunging hanggo sarwa kuciwa parandine tilas jawataning Suralaya atmajaning Sang Hyang Bathara Tunggal nenggih ingkang pewisik Sang Hyang Tejomaya ya Sang Hyang Catugoro ari sajukana deng lenggah madaning pendhapi Bali Wisma katingal asri lamun dinulu dinadhep nengging kang rayi Sang Sarawita ya Kilurah Mbilung sawetawis dina sak pejagung parandene datan wonten miyos sing pangandika abdi panakawan kekalih dadak sakala ing mangke Kilurah Togok karsa medhar pangandikan tinampi kan ngrayi Kilurah Mbilung dadi kumang wijeling pangandika ingkang dereng kababaring lisan Yeah.
Tan tuluso ing pamanggo sang dyah utama nalindra mudha om om ing gawe kaget atiku slamet tekamu lung pengestune Kang Togok slamet Kang aku ngaturke bektiku katur ya Kang ya tak tampa kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem sapa mrene pendak-pendak nderekke ratu gustine awake dhewe mesti aku dadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku iki ngopo? Eneng ngopo lan wigatine apa? Moro kake kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gok. Ya ming sepi. Sepi tegese? Nang omah iki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Wit mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus ora ana kegiatan liyane. Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah. Lho. Jare delok TV. Aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggres mulai iklan tak tonton. Ayo. Kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Kak. Oh, ngono ta. Heeh. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek mrana-mrana ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem-dolan ning omahku ki jane ngopo to lho. Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do sapa. Oh. Sapa kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gok. Heeh. Oh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arto nggo ngapae? Bata kok gedene 50 senti. Arto nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine ki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab ding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jumat kliwon wingi. Haah, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen kalau kerisku kae terus tak tinggal turu pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenang nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kandhi kanyono-nyono kok omah kene ki kaya ketekan Nalindra. Nalindra tenata sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jeluk ana ing omah kene terus mlebu
terus sak pejagung karo aku ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu ratu sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau sapa mrene nek ketemu karo Siwone ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen. Mongko blas to, anak Semar iki ora ana sing tekan kene. Mongko jane Semar iki adiku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pakdine, ora ana sing ngaruhke karo Pakdine. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi jan-jane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arepa kowe karo aku kuwi mapan ana ning tlatah Sabrang, ning dipestheke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek le pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arepa kaya ngono ning sambunging sedulur kuwi ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca dok nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Ho-ho. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksude. Ho-ho, ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cah edan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, kursine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandhakwa lho. Pandhakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyobae. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Kok. Ing. Rekat lambaing rata tanpa lara. Prapteng sukune ngargeram kang tumingal. Ong geram kang tumingal dendeng saingga praja. Ong ucap katarita nalika semanten eling-eling ki lurah togok nggih sang Hyang Catugoro ing Jawantah sak ciptane dadi sak sediane ana ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk. Dada sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking ketebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong. Mangkono pangudas marane ki lurah Bagong. Assalamualaikum, Wa. Ma. Aku rawuh, Wa. Betegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora. Ra ming padha karo di isin-isin kita kowe, Gok. Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wo, aduk liwat iki, Wo. Lawange ndi, Wo? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, cah kentir. Wis aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wo. Ponak Gok. Bener-bener
Togok yen malegak legok Trembilung kang Sorowito kang sabo bandil ing hong toko-toko kok lambini wong tua diewer-ewer selamat gong mengestune siwa milujeng wong aku ngantar ke bekti ya wong iya tak tompo bagong selamat gong weh mbitri bilang anding bilang lali aku selamat